Iki piye yo nek koyo ngene asile gak koyo sing dikarepke awak ora penak mangan yo ora enak eroh kanca hasile gak padha iki piye yo nek koyo ngene jatahe gak koyo sing dikarepke awak ora seger mangan yo ora seger eroh kanca jatahe gak padha sikil gatel penak dikukur dadi wong kuwi sing padha bersyukur segere atus ning sumur dadi wong kuwi sing padha bersyukur